Niki perdana to nggih kula ketemu kalian jenengan. Kula kalih jenengan perdana kali Mazda. Kula ningali ten YouTube. Wah, jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok. Sing mau kirim aku fotone bocah mok kene. Rasa. Kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepangihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingene kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobahing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge semelet mahanani hawa benter banter hanguntar-untar temah bengawan kedung tok balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake werksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringi kaya gegem mawa saenggon-enggon bisa mubal saben senggolan maletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguwasane lan ngendelke donyane kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-uwuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyadat ngina sak pepadane tanpa rasa ewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu darbeke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh keh wong adu-adu lan gampang didu mula padha bangsa nganti ora wanuh sedulur dadi musuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kisruh kererusuh saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh keh pengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh rebut panguwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa ternyuh gamaning perang dudu mimis mriyem bedil nanging reka daya kang ampuh tekane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh hamung jiwaning para satriya kang tangguh para prawira kang wis saguh dadi tamenging negara ngudhokake urip kanggo nuwak adeg jejeking nusa lan bangsa tekad kang ora mingkuh tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning negari murih tetep lestari widodo lan wutuh tekaning para tamtama kaya mendung kang ngiyupi weh pengayoman lan ngayemi para kawula kridaning para kawula muda lan putra bangsa nyanggul karyaning praja
linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi. Yo maju. Yo, maju. Yo. La. Yo. Nek miturutku sing kudune dadi ratu Pringgondani kuwi turun Prabu Tremboko, adine Prabu Arimbo, ya kuwi Raden Brajadenta sing kudune dadi ratu. Ora bisa. Lelabuhane Brajadenta ki apa? Ngurus wilayahe wae ora pecus kok arep nyekel negara Pringgondani. Nek aku luwung milih Raden Gatotkaca. Gatotkaca ki sapa? Gatotkaca ki sapa? Bocah wingi sore ilmune durung mumpuni, durung duwe pengalaman, ngono kok arep dadi ratu, arep digawa nyang ndi negarane iki? Disawang wae. Sing menang Brajadenta apa jagoku Raden Gatotkaca? Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Hey. Akasa musik kundalan. Hey. Hey. Tombak. Tombak. Gil. Tombak. Yo. Akasa musik kundalan. Negarane bubrah langkrah kahanan tumpang silih putra pangis banjir karsaning priyangga rebutan kapokten ampreh dadi ratu balela sang raja den panggah sang brojo musti.
Mbegegek mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae ndara kula Den ndara Gatotkaca kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba sampeyan kadosipun lagi ketaman duh kita sing sampeyan penggalih menapa Den kula aturi paring dawuh Semar minangka dadi batur ingkang mengku teges pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangaken pepeteng ngudari reruwet Dikandara Gatotkaca Den suwawi kula aturi paring dawuh nggih Gus Raden Gatotkaca ngudari tyasra riwut Urawati arawat wawati wedi lamun kauningan mrengsang ambek ngumalati tanwandi binarati bloko kacurnan kang hambek juti Wa Semar Badranaya Wa Semar ora bisa ngrasakake panandang kang dak rasa Kakang Semar ya awit dawuh Ibu Arimbi Wa Semar Gatotkaca rina pantaraning bengi mung gagas dawuh Kanjeng Ibu Arimbi jiblek-beblek rasaning atine Gatotkaca Wa Semar Den Kang Nibu dawuh napa kok sampeyan nganti dadi bingung Wa Semar ora suwe maneh bakal diadani wisudan ratu ana negara Pringgondani mongko Wa Semar mongko Kanjeng Ibu Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana praja Pringgondani ora ana liya kejaba mung aku Gatotkaca Wa Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu Pringgondani Gatotkaca ngrasa lamun ta durung pantes dadi ratu ana negara Pringgondani Wa Semar Semareka ten prayitna semurire eko ambalik Dityani Gandayani
Sampeyan niku kok aneh to, Den? Hantuk kanugrahan bakal didadekke ratu, kok malah ati sampeyan susah, kok malah ati sampeyan sedih. Wa Semar, Gatotkaca ngrumangsani. Aku lagi bocah wingi sore, Kiai. Aku babar pisan durung duweni pengalaman, aku durung pantes dadi ratu mapan ana negara Pringgondani. Wa Semar. Sampeyan kudu eling nggih, Gus. Sedaya kawula ing negara Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung sampun mathuk gambuh ing rasa menawi Paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan wonten ing Praja Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok Paduka mboten saguh? Niki sing milih rakyat. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karuan. Durung karuan sing tuwek-tuwek nika iso nata negara Pringgondani niku durung karuan. Niki wis wancine sing nom-nom kados sampeyan lenggah dampar keprabon nata Praja Pringgondani. Niki wis wayahe sing nom-nom, ngoten. Niki wis wayahe sing nom-nom sing jumangkah, wayahe sing enom-enom sing kudune kumrembyah. Sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem, sampeyan niku disengkuyung wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar, aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babakan kaprajan Kiai. Mengke kalih mlaku nggih, Den, mengke kalih mlaku. Alam badhe hanenuntun lampah sampeyan. Yes, yen wis wancine sampeyan iku dadi ratu, senadyan to endo kaya ngapa, sampeyan ora iso selak, sampeyan ora iso nolak, Den. Wa Semar apa ora pirsa? Babakan apa kok nganti Semar ora ngerti? Kiai Semar, pranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunake wiji ratu kuwi trah kakung. Tak baleni, Kiai. Pranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunke wiji ratu kuwi trah kakung. Ewadene Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon. Ora duweni hak kang sarta wewenang nyekel kemudining Praja Pringgondani. Wa Semar, kula pun ngerti nek mung babakan niku. Manut pranatan negara Pringgondani niku sing menang nurunke wiji ratu niku mung trah jaler. Pancen Ibu Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunaken wiji ratu. Ning wonten dedongenganipun ingkang sampeyan kudu pirsa, Den. Dedongengan apa, Kiai Semar? Mula Kanjeng Ibu sampeyan Dewi Arimbi, sampeyan sing dadi ratu ana ing Pringgondani awit saking kersanipun ibu, sampeyan satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu ana negara Pringgondani niku wonten larah-larahe, wonten sejarahe, ngoten. Wiwitane nalika kang ibu sampeyan Ibu Arimbi Daud kalian kang Rama sampeyan nuwun inggih punika Raden Werkudara. Kareben gamblang, kareben cetha ngeglo kang tanpa warana kula critani nggih. Larah-larahe kula critane, ngaten critane. Kenang apa kok Ibu Arimbi kenceng supayane anake lanang Gatotkaca supaya dadi ratu ana ing negara Pringgondani kaya ngene critane sejarahe biyen, Den. Sang
Hey! Hey! Wah! Hon! Hey! Hey! Dening utamaning nata berbuti pawalak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika bojleng iblis laknat padha jek-jekan gece wali gece sadat setan wali kobra aku Prabu Arimba ratu ing negara Pringgondani tak rewangi munggah gunung mudhun jurang karana aku goleki adiku Yayi Arimbi kang mentar saka negara Pringgondani. Lah kok manut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara adiku Yayi Arimbi jare kok wis antuk sendang pangruwatan. Arimbi wis dadi Sulistya ing warni. Malah wis rabi karo Bratasena anake Prabu Pandhu biyen. Kamangka bapakku lan bapake si Arimbi ya kuwi Swargi Prabu Tremboko bisa tumekaning pati biyen ya awit disedani karo Prabu Pandhu wong tuane Bratasena. Walah dialah kaya winalik rasane Prabu Arimba. Ya kaya. Hei Arimbi, aku kakangmu Prabu Arimba ratu ing negara Pringgondani ora trima. Aku ora trima yen to kowe rabi karo tedak turune mungsuh. Aku ora trima yen Arimbi dirabi karo anake Prabu Pandhu Dewayana.
Rekata Dian Pratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula tumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris kowe Bratasena iki Kakang Prabu Arimba pancen bener. Ayo kowe nungkula. Tak jaluk adiku Yayi Arimbi. Aku ora sarujuk lamun Arimbi dadi jatuh kramamu. Wong nyatane Arimbi. Nyatane Arimbi wis tresna lair kang sarta batin kelawan Bratasena. Wah. Ora melek sing dadi mripatmu kowe Bratasena. Biyen bapakku sing nyedani wong tuamu. Pandhu Dewayana. Ana paribasan utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Ora kena tedhak turune Rama Prabu Tremboko rabi kelawan tedhak turune Prabu Pandhu Dewayana. Mbuh ora idep wae dalah biangsat kowe. Bratasena, kowe satriya nanging wegah rekoso ibarate tenguk-tenguk nemu kedhuk. Yen to pancen kaya mangkono, tetel jiwa kasatriyamu ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya. Yen arep boyong putri, ayo bedahan negarane, sirnakno ratune. Bandanen Arimba Arimbine boyongen buta ora kenek dieman tibakne ganjur pecah ndasmu kowe. Weladalah. Lagi sore wis ngejak adus keringet kowe. Disumbutne karo biayane. Oh ya. Hilang nyawamu kowe Bratasena.
Sino karta mrehtar tamtu
tantuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasil rewulan dadari kakang Arimbo kakang kowe Arimbi iya kakang kowe wis malih rupa dadi Sulistya iya lilanana aku dening Raden Bratasena ya kakang piye karepmu aku nyuwun pangestu kowe aja bondo yudha karo Raden Bratasena ya kakang bedah praja mboyong putri bebasane kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh pringga ndani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya mungsuh bebuyutan kakang sing wis ya kakang yen jagat iki anane mung wales winales ora bakal tuwuh katentreman manunggal dadi sawiji kelawan para Pandhawa ya kakang ora sutah wis dadi anteping tekadku yen kowe sida rabi karo Bratasena luwih becik tak entengke patiku Arimbi nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimbo kejaba saka kuwi Kakang Mas Bratasena ora bakal bisa nandingi kekuatanmu kakang yen kuwi wis genah sawangen kae bojomu nglumpruk tanpa daya tak sabet nganggo gadaku kuwi mratandani yen bojomu kuwi ora duweni kasekten kang linuwe mendah yen dadi bojomu cetha ora iso paring pengayoman marang kowe Arimbi janjane ngalahke aku ki genah janjane ngalahke Prabu Arimba kuwi genah mateni aku kuwi gampang nanging Bratasena ora ngerti sing dadi pengapesanku Bratasena ora ngerti pengapesanku yen to sayektine pengapesane Prabu Arimba kuwi yen ragaku disabetake ana tunggak ing wetaren Kotap nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimba yen to pengapesaning sang Arimba kalamun den sabetake mapan ana tunggake wetaren wau to tanggap risang Bratasena giya ngetok karo san kang pungkasan Krida sang Bratasena ayo bojomu nglumpruk ora iso nanding Arimba ayo Bratasena ngadeka Bratasena Kakang jiwa mancing
Warimbaong. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, ora ngira babar pisan kowe tumeka pati Kakang. Kamangka Arimbi ora kurang-kurang suka pemut, cutelen anggonmu duweni rasa memungsuhan ing antaraning Pringgondani lan negara Ngastina. Wah, Arimbi, ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine Kakangmu Arimbo. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa memarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Ora usah kok tangisi, kae sawangen ana buta dampyak mrene. Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana kowe sapa? Inggih Raden, mugi kawuningan kula menika kadang anemipun Kakang Arimbo lan Kakang Mbok Arimbi sudi amastani nami kula pun Brajadenta. Kula Brajamusti Raden. Kowe apa arep mbelani patine Kakangmu Arimbo? Ya ngono apa piye? Babar pisan mboten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Brajadenta wonten dawuh Kakang Mbok. Rehne negara Pringgondani kumplang, kowe wae ya sing jumeneng ratu. Kowe sing bocah lanang, nadyan umure luwih tuwa Arimbi, nanging aku ngrumangsani aku kuwi wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka. Nuwun inggih. Semanten ugi kula pun Brajamusti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Arimbi. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi kuwi tulus lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin, Raden. Kenging menapa kok Brajadenta kepengin masrahaken negara Pringgondani sakutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi? Awit kula kepengin nyutel cecungkrahan ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Arimbi menika Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Bagus. Yen to nganti besok kowe nganti ngundak-undak
negara Pringgondani kepiye Brajadanta? Menawi kula ngantos ngucik-ucik negara Pringgondani, mugi-mugi mboten dawa umur kula. Bagus mandi ra kaya ucape dhewe. Mongko kantining tumu salame mong awas eling lukitaning alam dados mekaten Gus ceritanipun sejarahipun Mangkunawa Semar inggih kula pun nyeritakake, kula pun ndongengi. Iya wa Semar. Dados panjenengan mboten usah kuwatir, mboten usah pekiwuh babakan Raden Brajadanta. Awit ingkang masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kanjeng Ibu Arimbi menika inggih Raden Brajadanta piyambak. Iya yen pancen kaya mangkono wae wis mantep rasane atiku. Saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang ilmu kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca bakal nyekel kendho kencenging negara Pringgondani wa Semar. Sumangga. Sumangga Gus, sumangga. Langkung rumiyin kula kanthi tetugur, kula kanthi tapa brata maladihening sesirih cegah dahar kelawan guling. Awit ratu utawi sipate pemimpin niku kudu kuat prihatine, kudu banter tirakate. Dimen boten wonten suket godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih, ya Gatotkaca mung manut wa Semar. Sumangga kula kanthi mlebet wonten madyaning alas Parasara. Alas Parasara. Tapa brata nyedhak kalian sing kuwasa mangesti sawiji mring Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana, mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negara Pringgondani kalisa saking sambikala menapa kemawon Gus. Sintrang samirana kesering wareh tanwi kang guru ing pralan tinuntun etakan tumapa ing lelakon. Sintrang samirana kesering wareh tanwi kang guru
Sewaka mijil langanira sang nar pati olampah hira alon
kinarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luwih payungana marang Braja Denta sumrambahe warga gung ing kasatriyan Glagah Tinunu rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan Glagah Tinunu sakmangke kerawuhan warangka ngastina Paman Patih Harya Sengkuni. Ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata Kang putra Braja Denta namung ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda pangandika paduka Paman Patih Harya Sengkuni. Braja Denta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Braja Denta sumrambahe para kawula ing kasatriyan Glagah Tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nak yenake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener putraku si Braja Denta bakal kawisuda jumeneng patih ing negara Pringgondani, Nggir? Paman, lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing negari Pringgondani. Dene ratunipun nuwun inggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya, Nggir? Mboten, Paman. Kusik ora ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya ki babar pisan ora. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing negara Pringgondani. Dene patihe ya kuwi kowe si Braja Denta. Iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa, Nggir? Nuwun inggih. Sedaya kala wau awit pirembakan saking kulawarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa, Paman. Lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana negara Pringgondani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula tesih dipun paringi kapitayan
kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Usik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Palien rasamu Brajadenta. Ora ateges pun paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora. Nanging pun paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi baya pangapa ngger. Brajadenta kados pundi paman? Pramara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung risang gandha mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus amara wayanto ngene ya ngger sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging Pandhawa kuwi wong julik lho ngger. Pandhawa kuwi wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga kowe kuwi wong jujur, Brajadenta kuwi wong lugu. Paman Sengguni, paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa ngagem wewaton menapa lah dadak takon to cah iki negara Pringgandani kuwi tinggalane Suwargi Keng Rama Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra 7 cacahe yakuwi 1 Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadenta, 4 Brajamusti, 5 Brajalamatan, angka 6 Brajawikalpa, angka 7 sing pungkasan Kalabendana. Saiki aku ganti takon. Kakang Arimba kae bisa mati sing mateni sapa Brajadenta? Ingkang mejahi nuringgih Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi karo Werkudara. Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak siji si Gatotkaca kuwi. Inggih paman, ngger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem pustaka Raja Purwa kudune sing wenang gumanti ratu kuwi putra kang mije lanang. Dadi saksedane Keng Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure saksedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca? Gatotkaca ki sapa to? Gatotkaca ki mung kepernah putu tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener Arimbi kae Mbak Yumu, ning nak anak wadon dadi ora wenang gumanti ratu. Janjane sing wenang ki ya kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalamatan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca lho. Kuwi cetha yen ginawe gawe lan nyebrang saka pakem, ngger. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgandani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa ta Brajadenta?
Kowe kuwi telek dibungkusi mripatmu melek ning diapusi, ngono. Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgondani. Gur derajat patih badokan apa? Patih badokan apa? Wakil badokan apa? Ing atase sing menang dadi ratu ki kowe ning kowe malah trima dadi kasete bocah wingi sore ya kuwi si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Kowe wedi karo si Werkudara? Werkudara kae upama kewan, kae ki kewan jaran. Ketoke sekti, ketoke rasa ning bodho gampang dikendhaleni. Apa si Brajadenta wedi karo Janaka? Janaka ke digdaya ning Janaka ke tukmis. Janaka ke digdaya ning Janaka ke celuthak. Janji didepi wong ayu wis bingung golek hotel ya. Apa meneh si Puntadewa? Nakula lan Sadewa kuwi nggur kerupuk bawang kok, Ngger. Ora duwe daya apa-apa. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem rasa serik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telali, ibarat manuk kula sampun boten gadah swiwi, Paman. Aja nglokro ya cah bagus. Purwadadi kutane kabeh iki sing dadi bukti lan kenyataane. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe. Aja rumangsa ijen ya cah bagus. Akeh kancamu kok, Gus. Akeh kancamu. Kelebu anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina sakurawane kabeh. Kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Ngger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbebantu anak Mas Brajadenta. Menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng negara Pringgondani. Lho, piye ta? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan. Sengkuni iki apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau ngapusi? Tur maneh aku iki wis tuwa lho, Ngger. Aku iki wis tuwa, aku iki wis menep, Sengkuni iki wis menep. Sing tak goleki iki apa to, Ngger? Brajadenta. Agyat ore sangaberango ore nanggul kinempit kehempit doh sangretnaning bawana yuwa si tukang malang adi yuwa si tukang ngenesing tias yuwa si tukang kudu gering Paman Sengkuni piye, Ngger? Kagigah raos sing batos kula. Mbok menawi gesang kula menika namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur, Ngger, syukur dene wis kebuka apa sing dadi atimu. Tata gelar pun paman ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragane Sengkuni kanggo ngelingke anak Mas Brajadenta. Terus saiki piye, Ngger? Saiki piye? Kula aturi nyekseni paman. Sakmenika kula badhe mbalela dhateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani badhe kula suwun. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut.
Lah yen Pandhawa karo si Gatotkaca nggondheli Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkaca, Pandhawa sak Gatotkacanipun badhe kula mejahi paman. Alah bagus, Ger. Bagus. Bagus lanang tenan kowe Brajadenta. Lagi cawaman sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kata samyana arako wonten dwirada meta pedhot ing wantilan sawenehan areko lagi cawawan sabdo Horegang sumewa gegering pasewakan kadadak praptanira Raden Kala Bendana repepeh gawe cingak kang samya mulak yaksa guru rupa risedeng alendra yaksa halaku kang mawalya ingkang gambira marang-arang ong Protaruna hangudya sanes karo monggo samuning dumadi maksudi ekabro kang akeh gunane bisane sambodo abet pasakali batabe sira beto iki lilo duni duwawaing tawang-tawang. Aja kaget aku adimu Kala Bendana sing teko Kakang. Padha becik sak tekamu Kala Bendana. Iya Kakang. Tekaku manggih rahayune Skala. Wah kaget aku Kang. Bareng aku tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran
manggalaning para gento-gento lan jancuk-jancuk. Rombongane para dungu-dungu, iblis Sengkuni kok tekan kene iki ngopo, Kang? Oh, lah lancang cah iki. Ngelokne wong sak penake dhewe, sabar. Adikku Kala Bendana, piye, Kang? Ora perlu takon swasana glagah tinunu ingkang baku sakwise jenak lungguh mono parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang iki. Gede yo Kakang. Sowanku mrene sepisan. Tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing ana glagah tinunu. Kaping loro aku dikokon Mbak Yu Arimbi. Kowe Kakang sak sedulur braja kabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatut bakal diwisuda dadi ratu ning Pringgondani yo, Kang. Kala Bendana piye? Ora susah dadak diparani, aku wis ngerti kewajibanku. Mula kowe ndisi ana laku, mengko genti aku sing sumusul marang kadang para siadi bareng kelawan Patih Sengkuni. Kusik. Kowe ngucap sagoh ning tak sawang polatanmu kok suntrut lan basamu ngoso to, Kang? Aku ora ngoso, pancen wis dadi watake Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga sing kurang warna-warna ya Kala Bendana. Aku ora nduga kira-kira kok, Kang. Ning nyuwun sewu lho. Tekaku mrene bareng Patih Sengkuni iki mau jujur, jubriya rasane atiku kok, Kang. Wanti-wanti welinge Mbak Yu Arimbi, sedulur-sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatotkaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja nganti pedhot seduluran. Merga pedhot seduluran kuwi bakale kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki ra penak rasaku kok, Kang. Ngelingi lelakon sing wis-wis. Anggrana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane ya mung nglincipi cara ngapa-apa, ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe untran-untran. Sumber penyakit to arep kok bareng Pringgondani ora padha karo bunuh diri to, Kang. Kowe aja duwe pikiran elek le. Kala Bendana, ora duwe pikiran sing elek piye. Gelandangan politik kaya kowe kok arep dipercaya. Mula kudu eling lho, Kang, kudu eling. Upama aku kan amar golongane Sengkuni ya ora bakal gelem kok, ora sudi aku, Kang. Mula aku bakal takon pisan kas. Kowe jujur karo aku, kok Sengkuni iso tekan kene sak rombongan iki arep ngopo to, Kang? Kala Bendana piye? Tuk sumbering dredah iki ya mung Mbak Yumu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimbo, sak lengsere Kakang Arimbo sing dadi ratu kenang apa? Kenang apa kok sing gumanti keprabon kok malah si Gatotkaca dudu kakadang braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka, Mbak Yu Arimbi kuwi wong malak. Kurang kepenak piye Kakang Werkudara? Kurang kepenak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Kene wong tuwek-tuwek ora nguman kepada adine bandane wong tuwa dikukui dhewe. Lah iki masalahe kecekel, Kang. Masalahe kecekel. Kakang Brajadenta, Kakang Brajadenta kudu eling lho, Kang. Nalika Kakang Brajadenta nglumpuk biyen nyekseni si Gatotkaca dipilih dadi ratu. Wis dirembuk lan kabeh padha sarujuk, kabeh setuju yen ratune si Gatotkaca. Ya apa ora? Iki wis ana musyawarah babar mupakat lho, Kang. Aku tak melu muni sithik wae le, Kala Bendana. Kowe arep muni apa, Suman? Kakangmu ora trima kuwi wis pas lan sak embere. Sebabe Gatotkaca kuwi isih bocah wingi sore, ora duwe pengalaman kok tranyak-tranyak tranyu-tranyu arep dadi ratu. Gek arep digawa ning ndi le negarane? Wo lah dlogok pati siji iki. Nek Suban,
Aku tak kandha ya Nek Suman. Ana unen-unen cara Jawa ngendikake. Golek ilmu kuwi aja sok nyawang sing muni sapa, ning rungokno omongane kuwi mau apa. Lho ngono. Pinter njara langit, pinter ngikal jagat. Anggere muni ki asal jeplak, gaweane ora kecandak. Wah, ora nek paedane lho ni, ora nek guna paedahe. Ning nyatane Gatotkaca kuwi ora duwe tata krama. Gatotkaca kuwi ora duwe etika, Gatotkaca kuwi ora duwe adab. Ula cangkemmu dhewe sing ora duwe adab kok ni. Lek Suman. Gatotkaca dipilih dadi ratu ki wis nganggo tata krama, wis nganggo adab. Dheweke dadi ratu ki ora saka karepe dhewe, ning wong sak pringgondane wis padha sayek saeka praya ngibarke genderane Gatotkaca. Lho ngono. Kalebu kakangku Brajadenta iki. Sekawit ya setuju, ning bareng enek jancuk Sengkuni rene. Nyebar fitnah, golek duit, golek dukungan terus kowe gunake 1000 cara sing penting kowe keturutan niatmu. Lah kowe jane nyuwun 1000, jane sing ora duwe etika ki pulunanku Gatotkaca apa kowe ni? Lah nek aku kan milih dapurmu, aku ya ora bakal sudik. Dukung wong kalah, dukung sing menang ngono. Wis aku ora niat werna-werna. Aku ora niat neka-neka. Niatku mung goleke kamulyan kakangmu, goleke kamulyan sedulurmu. Lho kuwi kena. Ning nyuwun 1000 aku ki apal karo kowe kok ni. Golek mulya monggo, ning nyuwun 1000 aja golek wirang ni. Mosé kowe ora iso ngracuni aku. Kowe nganggo cara apa wae tetep ora iso ngracuni kala Bendana. Ora iso masih aku ki wong bodoh, ning aku ki tulus oleh. Aku jujur. Ngerti ora? Ya mung si Gatotkaca sing iso bakal neruske apa sing dadi perjuangane sing tuwek nang Pringgondani. Kudu ngono kuwi. Kowe ora iso ngracuni aku. Kowe ora bakal iso mengaruhi aku. Aku ki wonge Gatotkaca kok le. Wis Kang, wase kudu eling lho Kang. Wase kudu eling. Kakang Brajadenta kudu eling. Sengkunimu kebak racun, sing apik iki mung nek muni tok. Mergo lambene kebak oli Sengkuni iki. Nek kon kerja alah ora bakal iso kebak. Mula ayo eling Kang. Mula ayo enggal eling, ora sanggugu kandhane sapa-sapa gendang budal ning Pringgondani bareng sak lakuku. Ora sudi, ora sutah kula Bendana. Dina iki aku wis makar marang Pringgondani. Oh, lah wis keracunan tenan kowe, Kang. Milik gendong lali kowe diapusi Sengkuni ora krasa, kowe dipitenah Sengkuni ora krasa. Ya wis. Aku mesteke yen saiki wis ana gedhek antuk ing antarane Kakang Brajadenta lan Patih Sengkuni. Ora apa-apa, Kang, ora apa-apa. Ning aku sing percaya kok, Kang. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih balikke sing gawe bakal nganggo. Sapa cidra wahyune bakal sirna. Wis ngono wae aturku. Mangkat karepmu ora ya karepmu. Wabil taufik wal hidayah maridho wa inayah. Aku lunga tekan Pringgondani, Kang. Salah. Kurang ajar kowe. Raden Brajadenta kados pundi Paman Matih? Tak rewangi kaya ngene iki ya nglabuhi sapa ta? Tak rewangi kaya ngene iki ya mung nglabuhi anak Mas Brajadenta. Inggih Raden Patih, sembah nuwun. Syukur nggih, syukur. Kukuh bakuh hatimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh karo ucape Sikana Bendana. Sampun golong giling manah kula Raden Patih. Bagus nggih, bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun kantun kok nggih. Kala Bendana ingkang sowan mriki mau ndak anggep kaya klilip mungguing cangklakan. Mula prayoga Kurawa kang sago nyingkiraken nggih. Kula namung rumaja Raden Patih nggih.
Tak puja lan tak puji muga-muga anak Mas Ndara Brajadanta bisa nglenggahi keprabon negara Pringgondani supaya bisa luwih kencara kuncar kang dadi asmamu kula Brajadanta. Matur nuwun Raden Patih. Rada maju lungguhmu Patih. Dadi atur-atur miturut anut sumaram ring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Orina rapan mring pro hati Patih Bodro Sengara ora wonten dawuh siriwen Kiratna Wadya Bala nglagah tinunu bubarna kang padha gantung sebo muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Waton lanang nyekel gaman lading mangrising daging pathuk wadahing getih dina iki bubarna kang padha gantung siba keenggal tumuju mring negara Pringgondani yen Gatut Kaca tetep uguh kepingin dadi ratu Pringgondani dadekke karang abad nok-nok nang sendika ngestaken dawuh Raden Brajadanta sabet biar katalika wau sampun paripurna dawuh pangandikanipun Sang Raden Brajadanta satriya ing kasatriyan glagah tilunu giya manjing ana ing sanggar palanggatan bawane Raden Sang Brajadanta datan singlar saking Ubaya